Jarwa Parawa tunggal basane Baskara amiwiti sinden sedone pradonga wis kira-kira kuwi rong sasi ning megahe pisan cetha yen tukang gomangan setahun paribasane Kakang Surategel. Pinter nek ngono. Mergo nyambut gawe iki nek bisa nyambut gawe sesasi utawa seminggu kena kanggo mangan setahun. Rak ngono Mane kowe iki sithik-sithik wae yo tak kandhane. Mulane kabeh ana longgaran kowe terus maruki ora kena jane ngono. Ini lho Kang Surategel. Nggih. Sampeyan kuwi nglumpuke kanca kabeh. Ning sapinggire ngalas tombak boyo. Merga napa? Sampeyan kok nglumpukake? Aku pengen ngerteni uga kabeh kanca. Oh, dadi kowe durung ngerti Nek dina iki kowe ngono kaprintah nyambut gawe timbangane. Kowe nyambut gawe ana ing desa-desa, ngeret sapine wong desa. Kok nggo mangan sepiku entek. Nyolong pitik kok nggo mangan sedina wis kurangen. Saiki san gawe. Kowe kon ngerampok ana ing Kutharaja. Ya kuwi ana ing Kabupaten Trenggalek. Piye? Cocok apa ora? Apa eman ku bengok-bengok arep ngerampok ning Kutharaja ning Trenggalek. Bandane awake dhewe iki. Kekuatane awake dhewe iki sepiro lho. Ya lho, dadi kowe kuwi ora percaya karo awak-awakmu lan kanca-kancamu kabeh. Ora percaya aku. Iki katuke ngene, cilik. Nek mbok musuhno prajurit oke atusan ora bakal mundur. Kejaba iki si bongrek iki Sampeyan kok dikeki panggian kon rusakno Kutharaja ngalek lho sing ngongkon ki sapa Ya kuwi Kang Amarok Guna Setyo. Kakang Guna Setyo. Iya. Arep gawe rese to geger ana ing galek. Lah iki kira-kira ki bayarane piro? Ya to. Kowe kuwi kok omonganmu kok ngono ora percaya. Gawe kuwi bandane akeh. Aja ngono yen pancen kowe iso jebol gedhong sing duwite sak pabrik iku. Kok nggo apa apik? Cetha yen to besoke bakal mulya. Ning iki totoane nyawa kabeh kancane aku dibayar 180 ki jek kurang. Saiki yen pancen ora percaya, gegladen kowe dhisik. Aku tak pengen ngerti
akeh Nek lekangan. pedang semono diantemake luput terus. Nek sampean ngerti, anggone kejeladen dicetha buntas. Enak jaluk bayarane sing akeh. Yo, aja kuwatir. Sesuk tak undhaki. Tenan, 180. Kok mbak dadi 200. Ora, kok ngakeh kosek. Saksi seswara nebuso nawa. Aku melu tayi waktu tingkat mlaku. Tapi ya ketoprak wis sampe sepi aku melu mlaku ning Taiwan. Lumane Jakarta yo. Ning Jakarta. Sik, ora ngono dapuan apa dhewe kok bisu terus tak gene. Yuk. Jebule ning kene ana kucing anggora. Sapa? Kondo apa nyawa? Wah, bali liwat tambah bae. Krek. Pandamu kene. Kene. Iki stadong firman mana? Jadi opo nek jadi opo? Iki cara, Aku cicilan jadi opo? Duh, kowe kira ndok tek dapuanku kok. Dapuanku bukan motong-motong wedok lho kaya kowe kene. Pandamu kene. Aja bandaku. Kok aji ngoten ora tak. Sing halus karo cah wedok iki sing halus, seneng yo seneng nek sing halus. Orang ngake, kene. Wis to nek ngomong. Iki kok lanangan milik kabeh ngene iki. Eli-eli. Lho kowe kuwi tau liwat iki kene apa ora, Tau liwat ning papan kene apa ora? Iki alas sabugo panggonane para berandal. Ngono. Ngono ya Kang ya. Kleru-kleru iki, Mulane ngene. Wis cetok nek ngomong wis cetok, Kene. Ora piye? Ketoprak isine serak kabeh omongan ora cetok. Nek mangan ora sithik-sithik semene. Aku seneng karo kowe. Madang cetok sithik. Kowe wis bisa. Aja. Kowe iki malah seneng wonge. Iki wis awan, Amin. Lho, ngene yo. Yen bandamu ora mbok weno, awakmu weno aku. Lho. Lho yo gampang wong kene iki brendal ketu. Apa sing mbok duweni kuwi sing tak jaluk. Aja ngepek aku lek jajanku aki. Yo gak sida lek wong kowe mbayuku dhewe. Sida ora bandamu nak rabok karo bandamu kowe. Nyawamu uga awakmu diceluk kanca kancaku desa. Gelemo karo aku, engko tak kai es teh. Sapa manis? Radura. Sapa manas? Di mana ketinggalan?
Aja guyu. Sing ndek gawe loro. Apa? Sing ndek gawe loro. Kene karo kono. Wis rampung apa durung? Oh. Jane ngono durung, lha kowe kok nyahak senengane karo kancaku. Sampe aku nyahak. Gone seneng karo bocah-bocah wadon. Mergo aku ngerti iki nang papan kene iki wewengkonku. Oleh alas aku kene. Yo, Sapa kowe? aku tuwa-tuanggane para berandang ning alas sabubuk ini. Suro Tegel lah. Suro Tegel. Lah kae Aku le. sapa kowe iki? Suro Gasan Kesot. Iki sing jaga alas rebubuk kondange yo aku iki. Suro Gasan Kesot. Suro Kasan Kesot. Yo. Sing jaga alas sabuk. Kae Surawani yo. Surawani. Surawani. Tepungke. Suro sok tanggal 17. Bener suro sok tanggal 17 suro tanggal 1 Majawapaku pinter. Lah kok Kok nganti kowe padheh padha rerempon ning alas sabuk kene. Aku mundhe dawuh Kanjeng Adipati dedalen. Kang supaya nak kene nek jebule tenan sing padha rerempon. Tenan. Ora mung kuwi jo kowe pandhah prawoso bocah wadon-wadon kene. Sura Kesot. Gusti Patih. Cetha yen to sampan utusan Codep Balen mergoning alas terbobok kene rendake kabeh sak panungkalaning sapa sing liwat bakal ditegat dadi tanda prabangsane tong-tongetan sampe ilang Sabilang apa? rendang sing mapan ana ing terbobok tong-tong kulon omah kobong sapa rendang sing mapan ana sebubuk tong-tong lor sampe ilang yo kene sing tumindak tong-tong kidul rondo prawan meteng kabeh sing tumindak ya iki randal Tunggale Oh, sing dikepuki wong ya kowe. bener. Ning ora apa-apa, Saiki ne mandek mung semono Kesot, aja nganti kok bajutake. Kowe lunga saka panas sabuk kene. Yen kowe lan lunga tak cekel tak jalukno pangadilan sane sinuwun Kanjeng Adipati. kabeh kanca-kanca Gusti Patih lale arep nyekel dhewe piye. Ojo dicekel wae. Ora apa-apa yen dicekel iki ora apa-apa. Waton bondo bandane wenen aku, mbok cekel ora apa-apa. Lho, piye? Aja demak-demak. Demak-demak piye? Tangan ono virus Gusti Patih. Cemakmu-makmu iki kabeh ono tanggung jawab singkirake kabeh.